Halo. Derek ngregengaken suasana Kang Pandi. Goyang jam.
kita awet itu satu lagi buat adik terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Terima kasih. Semadupun para rawuh wakatan megah perwa besara nikmat yotone cerewet dari kalengan siang menika sampun paripurna ngaturaken matur semadupun kunjuk terima jenenganipun Bapak Supandi Talektor Rohani sakeluarga kang sampun nimbali kula sakonco mugi-mugi panjenengan rampung acara dipun paringi kelancaran rezeki lan barokah amin amin ya rabbal alamin. Ugi putri kinasih saged tansah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah fitnya wal akhir amin amin ya rabbal alamin. Saking Rika Purnama Makeup matur semadupun Embun Production Master Studio Videografi Tumbuh Jebrak Chandra Audio ugi saking Radisha Music matur semadupun sedaya panjenengan ngaturaken matur semadupun menggah purwa wusana ing madya tata jero dari kalenggahan siang menika sampun paripurna kalampahan kanthi lulus rarja kalesing sambikala ing wasana hamba bilih nggih kula magut sajak kirang sebuah cita kirang titi tata terpaning sing tetembungan tansah kula menuju agengipun sih sami terbang semangat saking kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.